Hendra ingkang puspita arum kasilireng samirana sakar gadong kongas kandanyo mawe raras renaning triya Yo
sa.
Asri budaya Lopait atur panglipur ya Asri budaya ya Biyen tak openi ning saiki ana ngendi jaja jarene wis menang katurutan sing digadang biyen ate janji ning saiki apa lali nek gunung tak cadongi saka jago yen mendung tak silih capek gunung gunung desa dadi rejo kowe ora ilang gone padha lara apa anak lanang biyen ate janji ning saiki apa ngendi jarene wis menang katurutan sing digadang biyen tak openi ning saiki apa lali nek gunung tak cakoki saka jago yen mendung tak silih capek-capek gunung
gunung desa dadi reja kene ora ilang bone padha lara lapa asri budaya Coba melempar manggis, manggisku lempar, manggilku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar jandaku dapat zaman edan, zaman edan wong tuwa rapi prawane nangis wae amarga wedi karo manuke Ya, manuke. Cocak rawa buntute sing akeh ulune yen digoyang Ser, ser. satu penake ku coba melempar manggis manggisku lempar manggaku dapat ku coba melamar gadis gadisku lamar rondoku dapat asik zamane zaman edan wong tuwa rapi perawan prawane pengen nangis wae amarga wedi karo manuke cocak rawa cocak rawa buntute sing ana mulune yen digoyang satu penake asli budaya Lopait atur panglipun dhateng para rabisanipun ya Sora-sora manang karo kupuro, sora-sora manang karo kupuro, sora ning waduk, ya kepiro, repo pan, ja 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 repo tenagoro ngastina teleni, Kurawa gugur madyane ketalagan, Pandawa. Pandawa unggul ing Taplakayuda sora-sora menang karo kupuro sora-sora menang karo kupuro suarane wadya ya kepiro Taplakayuda Pandawa repot nagara ngastina telene Kurawa gugur madyane palagan Pandawa unggul ing Taplakayuda ngalor ngidul telingun Wasih Rono rene Hei. wong saparan-paran Ya. pengen kumpul ra bisa ngelakon Rono rene mong dadi ja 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 wah
rapi sepuluh remok lah jantung Ya. ngalor ngidul ngedan belingulun rono rene mangsa paran-paran pengen kumpul ra bisa kelakon rono rene wong dadi Ya, sa. piye awakku mas ngomat siraku ora bisa turu ramoklah jantungku laso jumenggo sruwi balik-balan laso jumenggo maneh kere mangungkung Tumandang ngepeki sajroning padesan tok koplek tok takung tok tek tok takung tek tok takung tok tek takung lesong jumenglo sari bali balan lesong jumenglo maneh kere mangungkung tumandang ngepeki sajroning padesan tok tek tok takung tek tok takung tek tok takung tek takung warunge dibuka ditata Sendok jangkrik. balik. Panas kebul-kebul nyamplatan wit karo dene peteng remah-remah manis-manis Pelayane senter lenga patra tiwas kentir ora dipercaya esemane bakule gawe bingung atiku lirikane doa-doa jalari mriyang awakku iki piye iki piye iya piye senter lenga patra tiwas kentir ora dipercaya wasi warunge dibuka ya ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyambut tenan wedang rodene peteng remah manis-manis pelayane senter lenga patra sing dipikir wis dadi randha esemane Aduh, gawe bingung atiku lirikane doa-doa jalari mriyang awakku iki piye ora piye genter lenga patra sing dipikir karo mangsa woi asli budaya Lopait atur panglipur para pamirsa ya ya
Yo. Hei. Ah, ah.
Asri Budaya saking Lopait atur panglipur dhateng para pamirsa. Kula matur bilih benjang tasih wonten siang dan malam. Dan terima kasih pada saudara memberikan donatur untuk anak yatim. Semoga rezekinya melimpah dan segala arah. Amin. Kita lanjutkan dari Asri Budaya. Iya, terima kasih saudaraku Asri Budaya dari Lopait memberikan hiburan kepada panjenengan semuanya. Saya tadi matur, ini akan tampil vokalis kita